12 ya. Aduh, ini orang mana? Iwak saiki tresi anget. Serta ini tidak ada pilihan nih. Iwak saiki kan aku seneng ya ram. Kayak cek limau. Oh, cek telas. Oh, cek telas ya. Kayak enak mawat yang gawa. Nun? Tepung sasa. Gawa. Tepung sasa sing kuning gitu. Tepung sasa. Oh yang gawa. 1-2 mbak. Iku cilik-cilik atau isa ini. Lah sing gede-gede cepet kerikuk nyatane yo. Perasaan bengi seger awan kok kerikuk jereku. Iya sing cilik ae. Loro iku 1500. Loro setengah kok 1500. Ngene iki, lah ngene iki. Situ 1500. Yo loro ae wis. Lah ngono. Loro iki kok kene. Ngono kok kene. Teri. Lima las kita sih, Pak. Lima las. Kak Dedek saya kerja berbara. Oh iya, kan enggak pecah teman-teman. Terus setengah. Ini sosok 85 ya. Kasih. Ini tuh benda yang masuk ini. Masuk jenjang paling daring. Ciri mbakin saja nih teko pusat iku tulisannya sih daring. Terus? Gak weruh ngisoran nek mbok tetap muka. Selama kayak nek peringatan tetap muka ngono. Tapi nek dikontrol karo ngene. Nek ning Jember kayak bibi SMA 4 ya. Hah? Tetap muka. Tapi kita bayar kuning deh ya. Si tembe ngejoki terini. Pindang lain sih kok. Pindang lain sing gurih kae, Bu. Terus sing asin kok. Sing perkak sing sedeng. Nah, wes. Gurih modele. Hemat ki pancet larang. Iya sik 3000, Pak. Lomboke sing anu, Pak. Bu, sana. Ini jelas. Ini jelas. Nggak buru. Kak tipi ceti aja sih, Pak. Nek didek-idek ngono apa gak enteng? Biasa kan pupune kram. Dikerik, Dek. Nyawa iki putu. Apa pupune iki? Beras jagung. Iki saya
Ono wis. Beras dan sing pun tipe kok sing iki ya ada merdepun apa sawi konten niku sawri sawri oh sik marine loro ing bumbu ibu bumbune loro iya berarti kok gitu. Sudah, Mek. Bubuk. Bubuk. Bubuk apa iki? Kepala. Oh, kepala api. Bubuk. Bubuk. Sauri. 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 Saus asam manis. Hah? Kecut. Oh, ini kecut. Oh. Enggak ono sing kecap. Sauri. Ciroro telu. 4 5 6 gitu. Itu setengah. Anu, uang pesan niku, Pak. Halo. Apa itu seledri ya? Hmm. Oke, apa biasa seledri? Enggak, cuman ini hari ini basta enggak? Hari. Ya apa kok musuhan mbek Rambi? Atas yo. Iya wong dicantol ning kok gak acur. Kok kewate tahu iki cereki. Oh, ya Allah. Wih, guha kelopone, Pak. Model parut, Pak. Sewan, Pak. Sik marut. Wong iki manten anyar sing parut. Tak masuk. Iya, sik tembe wingi jere mari pernikahan. Enggak bisa nonton nyor kan. Parut lagi. Bayem gak enak bayem mau 5, 7, 8, 9 iya pak aku bayem itu gak tahu telat nek ono sing gede apa sing cilik 2000 sing gede 5000 ini kan marem marem Uya. Anu kayak guru nih ngawur kayak ceriku. Itu kan anggota polisi, Pak.
aku mampu aku sangang tahun aku bentinon yang apa? Iya, order kan. Cekati ning kono untuk miri sik tas. Pindangi ae yo. Terus iki. Bayam kadang gak enak, bayam godong, bayam meri gak enak. Ini gak dipanang noa ya. Ini cekal lah. Tak mau. Biro kita jadi ku. Kali ngitung pas ngobrol lali ya. Gijimat ya. Yan, tekmu lugur tak gawe jimat. Jimat kan siji di rumah. 13.500. 2000. 2000. Apa 2000 nih, Yan? Wes. Terima kasih. Pokoknya di dekat pondok miri wis ra teko kene iki awan. Iya, nyimpang berak, Bu.
Selamat penting. Apa? Iya, Bu. Pak RT ke sing gawe paling ya, Bu. Iya, malah karo. Keren nek ngene ya. Tapi an ngene awet tani. Rusak karek digarap maneh. Oh, berapa joko iki? 12, Wi. Iya, pindah ngelayas. Hah? Foto libur orang ah, ketuk pada. Hah? Ketuk pada. Udah. Oh, gue re, ketuk. Wah, ketuk belum. Ada buat Ami. Orang asing libur, Bu. Hah? Orang asing libur, Pak. Sibuk.